Shalom para sedherek ingkang kinasih. Sugeng kepanggihan malih wonten ing renungan patinan KKJ Purwantara kelas siswa Wonogiri dinten Selasa Wage 22 Februari 2022. Renungan kacawisaken dening Pendhita Yahya Trita Prawita. Kanthi jejer pengaken lan panelongso ing ngarsane Gusti Allah. Wausan kitab suci kapendhet saking Ayub sekawan ayat setunggal dumugi selikur. Ayub sekawan ayat setunggal dumugi selikur kawaca Ayub sekawan ayat 17 ingkang mekaten sabdanipun Gusti. Apa ana manungsa sing tanpa dosa ana ing ngarsane Allah? Apa ana manungsa sing tanpa cacat ing ngarsane kang nitahke jagat? Ingkang rahayu kang nampi sabdanipun Gusti lan ngestokaken ing urip padinan. Haleluya. Amin. Ayub abdini Gusti sing mursid, binerkahan bondo raja kaya sing akeh lan anak-anak akeh. Dumadaan ngadepi kacilaan werna-werna. Tumpuk undung raja kaya lan bandane dijarah, anak-anake mati kabeh amarga omahe ambruk kena angin gede. Malah bojone iya nyalahke Ayub sing tetep percaya lan ngabukti marang Gusti. Apa dosa lan salah Ayub nanti ketaman bebendu gede iku? Elifas kancane Ayub wis ngancani pitung dino suwini. Anggone Ayub langsani kahanani. Elifas uga ora bisa ngarani apa sing dadi dosa lan kaluputane Ayub. Nanging pitakone Elifas nglairake kapracayane menawa kacilaan ing sing diadepi dening Ayub iku amarga dosa lan kaluputane. Padha karo Elifas, kita uga kerep ora bisa ngerti kena apa kita ngadepi kacilakan. Apa maneh nalika krungu pawarta ana sedulur liya kang uga ketaman ing kasusahan. Panglipur kang bisa nyantosakne ing kahanan kang apes iku ora liya nalika ana sedulur sing bisa melu piloroso. Ora perlu mituturi wong iya ora ngerti satenane sing diadepi. Apa maneh nandani kudungene. Menawa iku ditrepke ana awake dhewe dhisik, apa iya gelem dikutukne ngono ngene. Namung pengaken lan penelongso kang bisa kita lairake nalika ngadepi kacilakan sing ora bisa ngerteni. Pangerten kita iku cupet lan kita uga ora bisa ngakoni dosa menawa pancen ora nindakne dosa lan kaluputan. Nanging muga kita uga diadohke saka rumangsa wis bener dadine malah ngluputake liya. Uga bisa nutuh marang Gusti kenging menapa Gusti maringake kula ngadepi kacilakan iki. Pengaken lan penelongso iku tandha percaya kang tanpa narima lan sumende ing sih rahmate Gusti kang santosa. Haleluya. Amin. Tuntunan kanggo nyeraos ing dinten menika, kejaba nglairake pengaken lan penelongso ing asane Gusti. Apa kang bisa kita tindakke nalika nembe ngadepi kahanan kang abot rekoso lan cilaka? Sumangga kita ndedonga. Duh Gusti Yesus, mugi kawula tansah kaparingan manah
kang setya ngisorake diri supaya sih rahmate Gusti kang pinunjul ing gesang kawula. Amin. Mekaten renungan patian ing dinten menika, Gusti tansah berkahi.